Le, Nduk, aja nganti rebutan warisan. Bondo donya kuwi mung titipan. Aja nganti mung mergo sawah lan omah, seduluran dadi pedhot ora saling sapa. Warisan kuwi kudune dadi berkah. Yen malah dadi permusuhan, iku tandha atine wis kesandung nepsu. Sing biyen sak omah lan sak pangan, saiki ketemu wae wegah salaman. Dadi anak kuwi aja ego dhewe-dhewe. Aja krasa paling pantes lan paling butuh. Yen ana perkara warisan, dirembuk nganggo ati adem, digolek adile, dudu diadu nepsu. Elinga, dulur pedhot kuwi larane suwe. Ora mari mung nganggo wektu. Isin tenan marang wong tuwa sing wis ora ana yen ninggal jeneng ala mergo anak-anake padha rebutan. Kabeh wong tuwa mung kepengin siji, anak-anake rukun, ora padha sengit mung mergo bondo sing ora digawa mati.